Kita panggil si cantiknya dari Jawa Timur, si cantiknya dari Jawa Timur. Iki nek tak anu, biyogone wis kiyakiu lho. Wis rasah ngarep-arep, nggih. Ya disiapin spotnya. Tetep ngarep-arep Mas Mari. Yo, kita panggil Diajeng Lintang Kairu. Masih bersama Sabdo Lestari Ridwan. Si cantiknya Jawa Timur hadir. Oke. Boleh perkenalan dulu. Boleh. Paling asma sinten saya? Paling asma Wari. Bapak Wari. Aduh, aku kok sia-sia tekan kene disebut bapak. Lah pripun Kang Mas? Ana cahayune kaya ngene kok nyebut aku bapak apa ora nangis Lah batin pripun ati. kakek Wari ngoten nggih kan pantes. Sakarepmu, Nduk. Tentunya luar biasa Mbak Luar Lintang biasa Kairu. pada malam hari ini. Tentunya hadir di acara ulang tahun Dalang Seno Channel yang kelima. Alhamdulillah. Semoga semakin lancar. Amin. Tambah sukses ke depannya. Tansah ngerembaka selamnya. Lan ugi menika ugi nyuwun tambahing donga pangestu saking putra kagungipun Mas Agus. Oh nggih. Mas Lano ingkang adik Lano. Oh iya. Dihitankan. Dihitankan. Ya, semoga tambah pintar, berbakti kepada orang tua, jadi putra yang soleh ke depannya. Amin, amin, amin. Semakin sukses yang dicita-citakan. Amin. Amin. Amin wis Tadi pokoknya. gak mau keluar katanya adiknya. Oh, adik Lano gak mau keluar. Masih iya. sakit ya? Iya, bukan enggak sakit. Kenapa? Malu sama bapaknya. Ya, diucapkan selamat malam juga buat Bapak Ibu yang hadir pada malam hari ini. Dan sumpah banyak sekali ya. Luar biasa sekali. Luar biasa sakit. Dan tentunya acara pada kesempatan malam hari ini juga di live streaming dari Dalang Seno Channel. Jangan lupa di subscribe pokoknya. Di subscribe, ben lebih tambah maju. Lebih tambah maju. Lebih tambah berkembang. Banyak viewersnya. Banyak viewersnya. Meningkat. Kayak dan aku meningkat. Oh iya. Dek lemu mriki niku wiyaga ya wis ra karuan. Ini juga ikut perkenalan ya mbak-mbak semuanya. Ini dari Angguk Sabdo Lestari. Oh ya, nek lanangnya ya. Ya mas-mas juga ya. Ya Mbak Lintang Kairu. Iya. Tentunya malam hari ini dari para bapak ibu pecinta padanan budaya menanti suara emasnya Mbak Lintang Kairu. Oh iya, ini dikasih lagu yang duet apa? Gimana? Derek Mbak Lintang monggo. Oh, iya. Dikasih yang duet dulu juga enggak apa-apa. Oh iya, dikasih duet dulu mboten napa-napa nggih Bapak Ibu. Terima kasih Bapak. Cukup meriah sekali. Cukup meriah. Tadi Mas Gading juga ikut joget kok. Terima kasih. Dikasih lagu Sekti cukup luar biasa. Luar biasa. Sukses tentunya pada sukses malam hari ini. pada malam hari ini. Tentunya diucapkan selamat kepada Dalang Seno Channel. Hari jadi yang ke hari jadi yang kelima. Alhamdulillah sudah cukup lama ya. Sudah cukup lama. Alhamdulillah, pasti itu perjalanannya lika-liku sekali. Pokoknya lika-liku sekali. Untuk mencapai sebuah kesuksesan itu pada ada proses yang sangat luar biasa. Sangat sulit dan nanti akan menuai hasilnya yang luar biasa. Yang luar biasa. Alhamdulillah, Bapak. Gimana menikah? Iya, mesti dilanjut bareng-bareng Mbak Lintang ya. lagi. Kita duet lagi gimana? Oh, derek. Iya, dikasih ini apa? Ada pupus. Ada pupus yang nelongso. Kalau kira rada rara iso ya. Rada maju toh. Nah,
Jai. Monggo sesarengan Anggo Sabdo Lestari. Ya. Oke. Mungkin nanti bisa joget bareng-bareng Bisa. lagi. Gratis pokoknya nanti Wis, semua boleh joget. Pokoknya semua boleh joget. Iya. Bersenang-senang yang penting kuncinya satu tetap tertib. tertib, iya. Jih. Tetap Monggo, Mas. tertib. Opo iki santenane takdirku sing ndarake sliramu betati beta lambe Wis kadung mati rasaku kang serungono tangisku becikku siap-siap. masih ada satu lagu lagi sih. Apa itu? Dikasih yang meriah mungkin dikasih Liwung Mas. Liwong. Tak kira apa sih? Derek Pak ya aku karo Mbak Lintang. Iya. Jadi nanti bareng-bareng kocok-kocok Sabdo Lestari. joget semua ya. Biar joget semua, Biar tambah biar semangat. lebih semangat lagi. makin Semangat. Iya. Ji. Karena di penghujung perjumpaan antara Mbak Lintang Kairo dengan kocok-kocok Sabdo Oh iya, Lestari. siap, oke. Mungkin lebih terkesan lagi ya Amin. Mbak Ji. Iya, semoga besok bisa ikut Oke, berkolaborasi ya, lagi. insya Allah nanti sudah dari manajer Sabdo Lestari sudah mencatat jadwal untuk Mbak Lintang Kairo Masa? ke Samigalo. Ji. Hah? Gimana? Nanti itu iya. dari teman-teman Sabdo Lestari sudah mencatat jadwalnya. Nanti Bu, Iya, ditulis iya. nggih Bu, tanggal 34 nggih. Bulannya belum ditentukan nggih, bareng-bareng Pak. Oke, Nanti pokoknya diboyong ke masih tak Samigalo. tagih loh ya. Iya, pokoknya ngerono tanggal 34 tak sak ning Samigalo. Iya, Bareng oke. kocok-kocok Sabdo Lestari. Yuk dikasih untuk lagu yang terakhir dari Mbak Lintang Kairo, dikasih yang meriah. Liwung Pak Agus. Kula kok supen namine jenengan to, Pak? Lah wis rasa dieling-eling Mbak, doh kono doh kene iki ya suwe lak ketemu. Iya. Nganti-anti sih tanggal 34 kok. Oh, tenan to ya. Nggih. Nggih. Nggih, tes pundi menika? Nggih, nderek mau nambah lagi atau nderek Mbak Lintang, nggih. Niki gimana Bapak Ibu? Mas Agus minta satu lagi. Oh, minta satu lagi. Nggih. Lagunya apa, Mas? Nggih, nanti. Lestari. Lestari katanya. Nggih, Lestari. Tadi sinten Mas Agus yang mau bareng-bareng joget Mbak sinten? Nanti Mas Agus. Mbak Sinten? Mas Agusnya ada dua loh, Marai. Mas Agus, nggih, ditunggu. Iki kepiye Kang kok sepi? Nggih, yuk dikasih apa Mas Mbak Lestari? Iya, Lestari. Nggih, Lestari. Monggo nggo nglestareke para penari-penari iki kan ge misake. Oh iya. Kat mau kok ya urung ana sing paring welas asih. Jenengan ini apa ta? Ngaku ya ora apa-apa to. Aku iki udah diklesiki Mas, mbok ngene mbok ngemis-ngemis sithik Mas ngono nggih. Ya tak miske mbok menawa. Nggih, Mbok Mbak menawa menawi. wonten dana-kenakalan Ada, sithik-sithik iya. nggih. Setitik. Setitik. Heeh. Iya. Nggih. Monggo, Mas. Oh Mas Gading ya nggih. Mas Gading disuruh naik panggung lagi Oh, Mas nggih. Gading. Oh iya, ayo Mas Gading. Nggih. Oh Mas Agus muni. Mas Agus niki pripun Mas anu? Gading, ayo. Nggih. Mas Agus niki pripun kok sepi? Ah Mas Gading kan minggah mangke lak. Dono wae-wae Kalih kathah. Mas Febri. Oh iya, Nggih berdua kalih nggak sinten apa-apa, malih Mas. monggo. Di lagu yang terakhir bareng-bareng Mbak Lintang Kairo ada Lestari nggih. Iya, Ayo digumbyake ya Lestari. Mas. Musiknya sing Ayo rada Mas Gading gumbyak sama wae. Mas Febri. Naik. Ben iso joget bareng. Ayo. Bareng-bareng enggak apa-apa. Bareng-bareng enggak apa-apa. Iya. Lah. Nggih. Kali diwiling-wilingi Mas Agus nggih. Aku tenek kan. Nggih. Yuk dikasih Lestari bareng-bareng Wanita Kairo. Ada Sabdo Lestari dan juga Mas Gading matur nuwun. Yuk, Ayo Mas. ayo selendang kuningnya dicake.
saged Mbak Limbo, Mbak Canyi. Sugeng dalu adikku wedok sing ayu dhewe. Tatin Lestari Handayani sarjana seni. Alah kok komplit men to. Ayo komplit wong aku mbiyen iki kejaba kowe iki pernah adikku ning mbiyen uyak-uyuk karo aku dadi aku apal karo jenengmu komplit. Mbiyen sok pergi berdua ya. Heeh, pergi berdua ngancani aku dadi obat nyamuk mbiyen. Ning mbiyen. Heeh. Nggih, menika remen sangat derek sowan wonten Bawuran. Bawuran siji, Bawuran loro. Ya dilalah panjenengan ki ya alhamdulillah iki selo dadi iso sowan rene. Nggih, alhamdulillah menika wau nggih sampun kepethuk kalih Pak Duko, kalih Pak Suripto nggih sampun. Nggih, Pak Duko riyen rawuh nang nggon aku nek aku kelingan biyen gawake oleh-oleh rambak biyen. Oh, rambak. Ngerti kok nggih nek jenengan anu. Rambak ki rampung panjenengan sajake prisa nek aku ki ora duwe untu sajake. Nggih, nek jenengan ki jane gadah untu. Nggih. Manis ta. Nah, Jan. Masa langsung yo. Wah, ya ora mantra-mantra iso sowan rene adikku ki kanugrahan tumrap aku mergo saben-saben aku maca statuse iki wah bar nang Semarang terus nang Jakarta, bar Jakarta Gunung Kidul, bar Gunung Kidul Kulon Progo sasat saben bengi. Iki kok dilalah iso sowan rene. Nggih, alhamdulillah menika nggih. Karang niki pun rada dangu to. Heeh, nek jane ngono biyen tanggal 16 ki nang Kulon Progo. Heeh. Biyen aku ngaturi Mbak Tatin ning gandeng Kulon Progo iku ora ana kejelasan. Heeh. Dilalah terus aku ditelepon karo Pak Bolot, karo Mbah Suripto. Nggih pun mriko pun manjer dereng Pak. Nek dereng manjer kula tak ten Surabayan. Mbah Ripto, Pak Bolot, Pak Dukuh rawuh ning Surabaya gage manjeri. Lah terus dadi nang kene. Nggih, alhamdulillah berarti rezekine Bawuran mriki. Nggih. Tekse awak dhewe ya badhe sedulur. Nggih, menika nggih nderek ndedonga kagem masyarakat wonten ing mriki mugi tansah pinaringan sehat. Nggih, lancar rezekinipun. Napa tansah ayam tentrem, tansah guyub rukun, nggih menjang insyaallah saged 1 tahun sekali wayangan nggih. Aja 3 tahun sekali kesuwen. Biyen iki jaman biyen ya setahun pisan kok, Mbak. Oh nggih. Biyen jaman biyen Suwargi Ki Timbul Hadi Prayitna, terus pepundenku Lik Margi Bagong, pepundenku Mas Surono biyen kene ya saben tahun biyen. Niki wae. Iki mulai bar Covid ki diadani 3 tahun pisan. Oh nggih, 3 tahun pisan niki wae nggih nganu napa wonten jatilan, wonten pokoke nganti pirang-pirang dina mboten bubuk sih Pak Suratman tadi apa ngendika Mbah aku ora iso turu soalnya turu sesuk sisan wae nek wis rampung bar iki sesuk iki ana jatilan meneh. Nggih, benjang besok ada dangdut. Wah, ana dangdut barang to. Aku sesuk berarti bar nyindir nang kene terus nganggo rok mini melu dangdutan sesuk. Terus bentuk kang apa? Wah, jan nyenengke. Sampeyan diarep-arep karo warga kene. Kalau deloken kalau sing wah pancen Bawuran iki pancen yo piye sing padha budaya nyatane yo sami lenggah kabeh tertib kabeh. Nggih, mriki nggih enten lho Pak niki. Oh sing ten Kalingan Pager niku ya enten. Nggih enten. Mriko nggih kathah teng mriko wau nggih nganti le mlaku dadak klamet nganten niku. Dadi saking oke le mbiak-mbiyaki nganti. Nang kene iki jane aku deg-degan kono. Pripun ta? Mergo kene iki kejaman biyen kejaman Suwargi Pak D Timbul ki biyen nak ngersake lakon mesti aneh-aneh. Aku wis wingi rawuh kok wah Bawuran rawuh mesti ngersake lakon tuwa iki mesti aku. Lah niki aneh banget. Nah niki dilalah niki ngersake lakon Mustikaning Marih kuwi tegese jaman biyen iki rak warga kene iki rak banyune iki durung ana pam biyen. Kuwi penguripaning banyu saka sendang kotos apa ngendi ya? Nah, kuwi mau sendang kene iki karo saka aliran sumur saka kono biyen terus dialirke nang kene. Kula ngersake lakon sing ana gandeng cenenge karo banyu ngono. Oh, nek jenengan mau nek dijaluki lakon apa wae tep oke. Nah iya aku sesuk suwe-suwe arep garap lakon wayang laire Tatin arep tak garap kok iso. Piye? Ya ora ono kok ya. Ya insyaallah ya sak kamat-kamat pokoke diaturake. Nggih nek jenengan iki wis ora kentekan ide nek dikon gawe lakon apapun insyaallah saged. Insyaallah sak kamat-kamat sak gaduk-gaduking pikirku anut kadewasanku ngono. Nggih. Heeh nang kene pokoke gandeng iki sindene akeh nang kene nembang-nembang sing penting. Oh nggih siap menika nggih. Sampeyan yo nembang. Hah? Kula. Nah, sampeyan yo nembang iki mengko. Nggih. Kula sadurunge diaturake ibu-ibu Waranggana karo kanca-kanca pengrawit sampeyan nang kene arep ngoleh oleh apa diaturake tembang dhisik. Sing nganggo bawa. Nggih mau nak
panjenengan anu to ngripta. Oh iya, aku mau saka omah awan mau reka-reka nggawe utawa ngangge tembang macapat Asmarandana. Asmarandana apa? Asmarandana Sandi Asma. Kok Sandi Asma? Mbah Wuran ki hurufe ana pira? Ana 7. Lah kuwi tak dadekke 7 larik kuwi dadi Asmarandana. Nah, mula diwiwiti saka huruf B nganti tekan N iki mengko ben ditembangke karo panjenengane Mbak Tatin, aku mengko sing ngartekke. Oh nggih. Mengko ning ditibake ora kadung tresna mergo iki sisan minangkani pamundutan saka panjenengane Pak Amrih Basuki iki ngersake siji langgam rengu sing kaping 2 podang kuning. Nah iki mengko terus dibablaske ning podang kuning ning tok bawani nganggo Asmarandana Mbah Wuran. Oh nggih, siap. Aku ya tak kirimi Asmarandanane. Heeh. Yo kawitan Mbah Wuran saka huruf B. Bolot. Heeh. Ayo B. Mbah Wuran sami ngadani. Mbah Wuran sami ngadani tekse Mbah Wuran iki padha nganake apa? Ya, terus sawise B terus A. Anggelar senibu daya Anggelar seni budaya tekse kuwi gelar budaya. Ya, terus sawise A W. wujud mamat ridu sune Wujud memetri dusune tekse ngadani merti dusun to merti pedukuhan. Sawise W terus U. umbal donga sesarengan Umbul donga sarengan tegese bareng-bareng nyuwun ana ngersane Gusti Ingkang Maha Agung. Heeh. Cak banjure R. Rahayu kang nangka Rahayu kang jinangka tegese sing disuwun Mbah Wuran tansah manggih rahayu wilujeng. Sawise R terus A. Ami imbui saya maju Sing disuwun Mbah Wuran saya maju sukses selalu. Kari dhewe huruf N. ngumandang dusun Mbah Wuran Ngumandang dusun Mbah Wuran tekse Mbah Wuran saya kondang ngumandang Hanjayeng Damono. Ya, apik. Heeh, iki lek ku ngarang ya lagi mau apa. jenengan kan pinter banget nek kon ngerakit napa-napa. Kok jenengku Tatin Lestari Handayani memedun ngono rek ya iso. Iso, angger kowe bayar aku ya iso aku. Masa ya karo kancane ya mbayar. Heeh, ya sesuk tak gawekke. Nek ana wektu mirungan tak gawekke khusus dhewe. Heeh. Iya, terima kasih sebelumnya. Sisan minangkani pamundutan ya nak ya. Iki saka panjenengane Pak Amrih Basuki iki mau ya wis kepareng transfer karo aku ning nek panjenengane transfer ki ora pareng disebutke nominale. Nggih. Pak Amrih Basuki. Iki pokoke matur sembah nuwun, sampun paring-paring. Heeh, iki ya panjenengane mresani saka Tangerang kono. Iki ya tak wacake iki saka panjenengane Bapak anggota Dewan uga kentun salam dumateng warga Mbah Wuran. Saka panjenengane sapa? Iki saka panjenengane Pak Amir Sarifuddin ingkang lenggah ana ing Banyakan Siti Mulya Piyungan Bantul utara lokasi wayangan 3 km. Salam untuk warga, selamat dan sukses. Amin. Ya, iki panjenengane ya bakal bangun dalan ingkang bakal diperbaiki dari Ngablak utawa TPA Sampah Mbah Wuran 2024. Ya, iki wis kepareng nyawer 500.000 ditransfer nang gone rekeningku ya diaturake matur nuwun ana ngersane Pak Amir. Pak Amir nggih.
Yo nak yo di tembangake apa podang kuning mengko nek wis terus ngunggahke sapa Pak Bolot. Selak pengen delok Pak Bolot nek jugen kaya ngapa ae. Nena. Cekeng kula. Ha iya apa saka Bolot. Iso awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobang-mobang niter anggon goleki. Ora krasa iso awan nganti wengi. Eman-eman yen nganti liya kang nyawang. Kleyang-kleyang tak sawang mencok ning ngepang. Kekencangan tak rindhik saka kagungan. Sarwi ngoceh dheweke kalih pencokan. Wela kae tak suwon mbak aja ngece. Podang kuning agawe pikirku komeng. Sleret ireng tak sawang tambah manise. Ibu bunga yen lakon dadi duweke. Ora bakal atiku kekiwang liyan. Yen si podang andutut ati kebranan. Ora manja atiku sanesaya Laksananan li son pikan mulute Awan ning omah wis ora krasan. Anggoleki sing tak sayang. Obeng-obeng mikir anggonku goleki. Ora krasa iso awan nganti wengi. Yen liya kang nyawang. Kleyang tak sawang mencak ning ngepang. Kekencangan tak rindhik saka kagungan. Podang kuning luar biasa penari latare marak ki. Wah iya penari latare ya do rawuh. Nggih, suwe tenan rawuh aku. Sendoke sing manusia sendok ora kae. Enten. Wah komplit. Heeh. Komplit. Tak Tomi ana kae ya. Wonten. Wah jan matur nuwun. Heeh. Kae penggemar wayang sejati ora bedake dalange si A, dalange si B, pokoke anggere ana wayang nek selom mesti do rawuh. Nggih, menika ya marake meriah. Dadi suwe rawuh ya weruh ya seneng dadi melu jogete kan malah niru-niru kono jogete. Kaya janjiku mau Mbak Tati. Pripun, Mas?
Dinggo tombo kesel, heeh. Nggih. Pak Bolot dipethuk. Oh, siap. Gelem ora gelem pokoke dipethuk. Pak Bolot kudu gelem jumeneng. Ayo. Come here. Mbok joget, mbok nembang pokoke kudu gelem jumeneng. Alami ora usah dikono wis ngadeg dhewe ya. Dipethuk nganggo numpak becak ya kena, pelok di. Pak bisa. Abang becak ngono Iya. kok. Ayo. Bolot, bolot, bolot. Ayo kanca-kanca. Rasa nabuh kok malah arep nabuh lho. Nah, celehke. Sing peno. Ah. Dipethuk, Tin. Sing kendel wae pokoke. Wah. Iya, saiki digandeng karo Mbak Tatin ya kendel wae saiki wong saiki wis duda. Heeh. Pripun Pak Dalang? Waduh. Ha iki pisan-pisan dialog. Maksudnya kula kan mriki kan napa? Ayo ora ming ngedumi rokok, sampean ki ya nggo tampa kesel ki ya isane apa nembang kon joget ngono lho. Kula ki nek ten mriki jenengan tanggung jawab lho. Lah piye? Kula ki seperti status kula to. Heeh, statusnya piye? Duda. Heeh, heeh. Nah mongko kula ki pripun? Heeh, heeh. Njur mangke Heh, Miki. Terus karepmu kepiye? Miki iki nang kene wae rasah Eh. goro-gorono. Miki iki dicekel sik dienggo nudingi iki tangan sijine. nek duda. Heeh. Njur nek kula sesuk sik kula jak kerja sama sinten? Nek baris sekire iki nek kula mangworke kok ngoten iki. Eh, kok ngoten iki maksudnya piye? Waduh, ha iki rak wis gedhe tuwa kok ora ngerti. Loh, kan aku di sini cuman menemani kamu menjoget, bukan yang lainnya. Jane aku ki mbaten wis suwe. Heeh. Meri karo Solikin. Solikine dunggahke karo kowe, kae Katno ya dunggahke kok aku ki ya rombongan ra tau dunggahke. Oh alah, terangane jebulane ya ingin. Meri ya. Iyalah, ya Nek yo jeblane nyolong penek nyatane Pak Bolot ya iso dialog ngono to. Lah saiki wis kelaksanan iso duet karo aku. Ndang ayo ditokke. Heeh. Iki mau rak anu tok nuntut tanggung jawab karo aku to. Heeh. Wong jarene saiki Pak Bolot wis bolot, apa kuwi apa kuwi? Pak Bolot taksih wis duda to saiki. Heeh. Gandeng saiki sampean duda iki ana sinden pirang-pirang, iki ana salah siji sawijining sinden sing rondo. Heeh. Duda iki wangune ya oleh rondo. Lho, nek me kuwi niat ning padha wae. Lho, Yu Prastiwi kae lho rak rondo to. Waduh, wis ora main aku. Terus seleramu kelasmu sing tak golek sing kaya ngapa? Jane aku ya karo iki ning wedi aku. Lah ngopo wedi? Wah ya, kae ana wondo kae lho. Wondo ngopo? Kae kira apa-apa. Lah aku karo Wondo tahu, ro Mas Kisban tahu, karo sapa Katno tahu. Lah aku urung tahu ro jenengan lho. Ya, ning ora terak-terak, aku bahaya iki. Alah ngopo? Wah, ora. Lah ngopo bar mangan ndok apa Wedi piye? tenan aku nek rowe. Bar mangan ndok. Ora, sesuk iki sing tak jak mbut gawe ra ono. Ya ora apa-apa kan? Oh, Sida karo aku apa karo sapa? piye Pak Dalang? Nek aku nek karo tua Doto Gemang, Berarti karo Terus aku. karepe milih sing nom. karo nombae. Karep milih sapa? Ro Arep anakku. Meti. Wah, Ro anakku wedok pernahe. oh, anake wedok penae. Ning ketoke ya bakal dadi anake tenan ya tenan. Ora ngono. Heeh. Nang isor blencong ki mandi lho ucape. Nang isor blencong mandi to. Mandi ucape kok nek tenan gek kepiye? Nek tenan sesuk pokoke lakon kae marisa dadi anakmu sesuk pokoke kudu wayangan sesuk. Waduh, Jare nang isor blencong ki mandi. gemang aku nek ewuh meneh. Ayo bebeke pirang-pirang kok lho. Ora, aku wingi ewuh wingi tobat e. Tobaté piye? Ale do nyumbang ngawur e. Ngawur piye ta? Aku iki nyumbang ngawur. Lah ngapa? Anek kowe nyumbang sakmono kuwi kowe gubuk asmara wae kecil kena nggo nyumbang aku. Lah nek aku sesuk meking 3 dina ora kena nggo nyumbalekke kowe. Ya ora ya. Oh, maksudnya iki sesuk le mbelekke to. Ha iya Ya to. Lho semangkune kuwi nganu ya Mbak Tati tekse iki katresnane kanca-kanca kanggo panjenengan. Wah ora, tetep kenekaten lho ya antek. Kok sik to? Sing tok masuk nekat ki kanca-kanca le nyumbang ki kokean apa kesithikan? Kokean. Dewa Bathara Angger Antasena
kepareng rawuh wonten Kendali Sada sasampunipun lenggah kanthi prayogi kepareng kula pasang pabagya sami manggih karaharjan ger kangge Antasena. Yo, mundi pangestune Siwa Mayangkara sowanku lulus raharja ora ana alangan suwiji apa. Bektiku lan basaku katur ya. Inggih. Kula tampi dawah sami-sami, Ger. Janur gunung rawuh wonten Kendali Sada lajeng wonten wigatos menapa, Ger Antasena. Ngene ya, sowanku iki kejaba tuwi kawidadane Pak Danoman. Sejatine sowanku iki diutus para pepunden Pandhawa dene wigatine caos uninga yen to kalenggan iki para pepunden arep mulyake pasareane para leluhur. Saranane ya kuwi kanthi mbangun Candhi Saptawarga. Lah kejaba Prabu Kresna lan Kyai Semar Siwanuman ki ya klebu dadi pamomonging para Pandhawa. Mula rening iki para Pandhawa duwe gawe arep bangun Candhi Saptawarga. Siwa Mayangkara saiki uga diaturi supaya manunggal karo kadang Pandhawa. Rawuh ing Saptawarga kejaba mengestoni uga ngewangi bot karepotane para pepunden Pandhawa. Siwa Mayangkara. Gagya trisang kapirangu Rianggul kirempet kempet dosang retnaning bawana Om jagat dewa Bathara. Ger sejatosipun kula inggih sampun uninga bilih kadang kula para Pandhawa badhe bangun candhi. Tanpa dipun dawuhi kula inggih badhe manunggal nanging jebul Angger Antasena malah rawuh mriki. Tegesipun kepasan yuga. Lah rak ngono. Yen ngono saiki rasa kesuwen. Ayo bebarengan karo aku manunggal karo para pepunden Pandhawa ngiras pantes ngrondani negara mbok menawa laku dom sumuruping banyu ingkang sedya mbebutek banyu bening. Awake dhewe kudu bisa nrenggalani inggih. Inggih Nger Antasena. Wis ayo wae tak derekke inggih. Monggo Nger sesarengan kula derekaken. Antasena. Kapapak keprang guling mungsuh kapapak bawat nyobentar kapapakane ngaloka lah dalah ngaglah ana dedalan Antasena iki. Iki Siwa Kartamarma to iki. Ya, dasar para nyata, Antasena. Kok nganti wadya bolos gelar sepapan mongko sikep gegaman. Arep nendi? Arep menyang endi? Arep ngluruk perang po? Wah, gedhe sujanamu Antasena. Sujana wae to. Merga kura nendi papan mung gawe rusak. Mesti mung bebutek banyu sing bening. Ora ngaku ora. Yo, ora tedeng aling-aling. Mulane iki kura nganti wadya bolos garis papan bakal ngluruk ana ing Saptawarga. Lah rak tenan to. Nek tekan Saptawarga arep ngopo? Ngaku. Arep gagalke nggone para Pandhawa bakal bangun Candhi Saptawarga. Merga kuwi dianggep nyahak wewenang iku Prabu Duryudana. Mula
Kowe sumingkir Antasena, dalan iki bakal tak nggo lewat. Meng arep gawe rusak mesti ketekan Kurawa. Bali. Nek ora gelem bali malah kelakon tak babati wadya balamu parat. Wani ngalang-alangi. Nek ngono kuwi wani karo wong tuamu, aku lan Kurawa. Nek jane iki aku ora wani karo pepundenku, ning sing tak waneni iki pakartine. Kakean wuwus ngemping lorong Ginjapati nguntapke nyawamu wae lah. Teneh kondang Kartomarma iso ngalahke Antasena iki. As Antemo siap ora opo Guri Sirah Sambaton
ndasmu. Sangu gaman, yo maju rene. Aja endoy, ora. Tibane tumpes mati. Sen ora mlayu ana munyuke barang. Jandak rica-rica we. Yo. Ayo, ayo. Wah. Wow. Pecah kula man. Wah, edan tenan perange. Wah, rame tenan man. Kowe iki maju kari dhewe, mundur dhisik dhewe. Nyatane musuhe ampuh-ampuh kabeh man. Mboten kiat kula man. Kula sumangga dhewe man. Halo bambu. Pecah kula man. Piye Satamaku Kartomarmu ngendi kok kowe isih sing mundur? Kirangan man. Melipir nguyuh sajake man. Oh alah.
Wis kono kek mundur mesake karo kowe aku iki. Besok njaluk ilmu karo bapakmu sepen ampuh. Nggih. Kula sumbangaken, Man. Heeh. Kok kurang siji. Ah, nggih pun men. Dinangke wae. Kowe tunggu tumbal. Nggih. Karto marmone kok. Bocah kula, Man. Idian musuhe ampuh tenan. Piye Karto Marmo? Musuhe ampuh tenan, Man. Matane lho. Musuhmu sapa? Ih, musuh kula pun Antasena. Oh lah, ana gek mundur. Kurawa sapa sing durung maju ditareni arep maju apa ora? Niki. Kula sumbangaken, Man. Yung. Oh, wedhus sih. Kakang Durna. Gimana, Dek Pate? Kok ora kabar-kabar? Ah, lah jenengane ku nekoni bocah karo turu. Lajeng pripun nek anten iki Jal? Durung nganti tekan Saptaarga wis dicekat karo Antasena karo Anuman. Kamangka wong loro nika ampuhe ora jamak-jamak. Ora ana sejarahe. Kurawa kok iso menang musuh wong loro kae. Ah, kula ki apa jenenge nyimak leda tantang-tantangan Antasena kalih Kartomarma. Mosok Kartomarma diureke. Teneh kondang Kartomarma iso ngalahke Antasena, ngaten. Tingkat kepercayaan diri wis nganu di atas rata-rata Dipate. Nggih. Lajeng pripun? Oh. Wis ora ana gunane gawa Kurawa niku Dipate. Nek kok penjalin nyimpang dalan golek dalan liya Dipate. Nggih, Kakang Durna. Juang kahang terus sumbar Kumalodo kuntur keto keter patur bumi kunjing ang
Patih Jangjirwaksa inggih kula wonten dawuh sinuwun kalenggan iki bakal ketekan sing dadi sedyaku nggonku nedya males wirang udi tuwuh sedane Sudarmaku ya kuwi sawarga Rama Prabu Newata Kawaca awit nalika semana aku wis nampa ature Catu Garataga lan Bilung wase jebul sing nyedani Rama Prabu Newata Kawaca kuwi wujude Brahmana. Ya kuwi Begawan ciptaning sing nyatane kuwi jebul panengah para Pandhawa kekasih Raden Arjuna. Ya Raden Janaka. Durung lega rasane atiku yen to durung kelakon mateni karo Janaka. Inggih. Lajeng keparengipun kados pundi ingkang abdi cumadung dawuh Prabu Teh dina iki kadangku diajeng Mustaka Weni wis budal dhisik ana ing negara Ngamarta sedya manjing dadi duratmaka supaya nyolong karo wujude pustaka Jamus Kalimasada merga pusaka kuwi pinangka dadi kekuatane para Pandhawa yen Kalimasada bisa dicidra bakal so gampang nggonku ngrenah padine Janaka. Patih kowe wae aja wedi kangelan dawuhna kabeh wadyabala negara Mantaka. Patang penancap sak panekare kabeh wadya sabrang buta-buta disiagake kring lampit brungkat kimpul ngluruk ning negara Ngamarta goleki sing jenenge Janaka. Nek perlu Ngamarta dibiuhi badhang sayuta. Inggih estaken dawuh. Lajeng bidal kula menjang menapa raketan colok lintang sambung opor. Sambung opor. Wah, ngelih aku ki. Sambung opor. Mangga to dina iki nggih estaken dawuh nuwun pangestu.